Pernah tanya saya, terus jenengan wong alim kancanan wong sugih gelem, terus gedhe gelem melarat gelem. Alasannya, dan aku kancanan melarat terus, iyo ayem. Tak nyek ngene. Kancanan wong ayu cobane syahwat, tak kancanan wong elek iku cobane ngenyek. Kancanan Gus gedhe cobane hasud, kancanan wong cilik cobane memperbudak. Sak rohku kowe mbek sing nderekno men ngongkon tuku rokok, ngongkon gekno kopi, apa dhewe kok firqon nemukan wong kono. Karena enggak difeki tadi, dia hanya takut hisab kemudian golek kan banyak kiai-kiai sekarang yang kancanan melarat to. Ono LSM ngusane kancanan melarat. Pancen ya enak iso dikelola. Terus daran sugih berjuwis wae sak ngene lah sing ya tentu oknum. Ini tidak boleh. Fikih seperti itu tidak boleh. Kabeh itu ada fikihnya. Ada apa? Likul lima komen rijal lalu likul rijalin makom. Ada fikihnya, ada proporsinya. Pernah tanya saya, terus jenengan wong alim kancanan wong sugih gelem, terus gedhe gelem melarat gelem. Alasannya, dan aku kancanan melarat terus iyo ayem. Tak nyek ngene. Kancanan wong ayu cobane syahwat, tak kancanan wong elek iku cobane ngenyek. Kancanan Gus gedhe cobane hasud, kancanan wong cilik cobane memperbudak. Sak rohku kowe mbek sing nderekno men ngongkon tuku rokok, ngongkon gekno kopi, apa dhewe kok firqon nemukan wong kono. Karena enggak difeki tadi, dia hanya takut hisab kemudian golek kan banyak kiai-kiai sekarang yang kancanan melarat to. Ono LSM ngusane kancanan melarat. Pancen ya enak iso dikelola. Terus daran sugih berjuwis wae sak ngene lah sing ya tentu oknum. Ini tidak boleh. Fikih seperti itu tidak boleh. Kabeh itu ada fikihnya. Ada apa? Likul lima komen rijal lalu likul rijalin makom. Ada fikihnya, ada proporsinya. Memang ada ulama yang sanate sholat itu akhir, guling-gilingan. Nah awal waktu gak wajib. Itu tujuannya ngabadekno ilmu. Meskipun ya awal waktu kita Nabi ora seneng mbek utang. Nabi nak kritik utang tak ngamek. Wong mujahid itu kabeh mlebu swarga. Gak ono hisab blas. Bareng Nabi badhe ngendikan ono kondur kang sedelok balik meneh ilat den kecuali masalah utang. Mbok mujahid la fisabilillah iki audit nek masalah apa utang. Nabi dhewe kapundhut ninggal utang. Mergo guling-gilingan pirsa Nabi nak umat itu ben niku. Ya lala utange itu gede baju kurang. Saiki meneh BPKB wae. Dia sok suci, tapi ono hadis Nabi anti den kowe sok suci anti den. Nabi sering ngendikan ya ummul qauma aqra'uhum li kita billah. Iku yo hadisnya Nabi. Jadi nek iso imam sing ideal, tapi Nabi yo dawuh sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Pokoke urip wis ngaten iki lah sedengan kados kula jenengane sedengan. Banget ora lek banget ora sik urip ngono ae. Masyhur ngendikane hikam mata atoka asyadaka birrah wa mata mana'aka asyadaka napa qahrah. Ketika Allah memberi yang kamu minta, berarti Allah ingin memperkenalkan dirinya sebagai zat yang baik, al-barru, yang sangat apa? Baik. Ketika Allah kamu berdoa tidak mustajab, kamu harus bangga dengan Allah. Berarti zat yang qahar, yang keren, yang enggak mudah dirayu-rayu, diintervensi. Lho kula misale di pangeran tiap donga sebadanin kula ya isin. Pokoke pangeran kena diatur. Lho niku musibah lho misale sing elek-elek yo bojo ayu keturutan. Niku bagi keluargane kan musibah. Wong lanang elek melarat, ndonga yo ayu anak wong sugih keturutan. Musibah gak bagi kelompok yang lain? Musibah. Ndai barokah gak mandi. Niki hak-hak orang cantik niku terlaksana, maksudnya orang tua wong elek sing melarat niku mergo barokah mboten napa? Mboten mandi. Nah, termasuk cara kita melihat kehidupan. Ada doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang luar biasa, ya Allah, jadikan kehidupan ini sebagai penambahan saya untuk berbuat baik. Wal mau tarohatan li min kulli syarrin. Kalau saya engkau takdir mati, ya anggap mawon ini mati itu berakhirnya semua potensi keburukan saya. Orang itu kan potensinya dua, buruk betul atau potensi buruk. Mungkin sekarang kita tidak korupsi, tapi saja suatu saat kita korupsi. Mungkin sekarang kita tidak salah, suatu saat potensi salah. Dan mati itu mengakhiri itu semua. Makanya saya berkali-kali cerita kalau ngaji, kalau orang-orang alim NU itu kalau ada bajingan mati tetap dia seksa ini baik ya. Itu tetangganya nggak mau semua. Wong bajingan kok darani baik, tapi kiainya ngotot harus disaksikan kalau ini baik. Akhirnya mereka bilang ya baik-baik. Padahal di hati kiainya sudah tidak bisa garong lagi, tidak bajing lagi. Ya baiklah gitu. Lha kula niku nyuwun sewu ini mboten sombong. Saya itu di rumah, takokno tangga-tangga kula. Ku nak mangan nggih sithik, pakaian nggih sederhana. Kula niku isin sampeyan ketemu pangeran gara-gara kecelok wong alim, salami templek diciumi tangan terus sampeyan tak takoki pangeran. Nang iku tok hasile. Kula niku gadah sanad saking bapak. Bapak nanti dawuh Mbah Hamid Pasuruan. Ketika beliau dihormati sedemikian rupa oleh banyak orang itu, lho cung aku saleh nggo salehku dhewe ngadepi pangeran kok entuk donya aku hisabe rak repot.
Lah kula nggih ngoten sakniki ngalami wong hormat sedemikian hormat. Dadi kula niku bangun pondok iku ora niat pondok kula ben gedhe, ngirangi dosa. Mergo wong nyumbang yo rada kacau, nak 100 juta nggih pondok Gus jenengan 1 juta. Cara 100 juta sing kula pribadi mungkin nggih polah mun cara diwalik nggih wau ngabsen rondo sing makmum wau cara beli. Dadi wong nyumbang yo alhamdulillah kok ora dinakalan niku. Lah akhirnya untuk mengkafaro itu ya kudu dibangun wong pesene kan nggih napa? Pondok.